matur luwih dhisik Bu Kesi nderekake lan mengayu bagya marang warga Madiun sing rampung anggene kagungan hajat memilih yaitu sesuai dengan cinta kasihnya melalui pilihan bupati dan wakil bupati Madiun. Matura Bu Kesi. Nderek mangayu bagya remen sanget kula mliginipun sebagai seniman seniwati khususipun Madangkara lan sumrambah umumipun seniman sak Kabupaten Madiun dengan terpilihnya harmonis. Semoga kesenian di Madiun semakin ngrembaka. Amin. Nyatane ya ndopo kae ana gamelan rong set mbiyen ra kopen saiki wis mulai ditabuh meneh. Ya. Ngono kuwi. Umi arep matur apa, Nduk? Nggih, kula nderek mangayu bagya Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Mugi-mugi anggenipun panjenengan dados utawi terpilih menjadi bupati dan wakil bupati. Semoga panjenengan Piye? amanah dan sehat selalu dan selalu selalu sabar untuk menerima kiriman uang ngono. Mboten, menerima saran-saran atau masukan dari masyarakat. Nggih. Tak ajari ngene lho. Bapak Bupati, ayo tirokne. Bapak Bupati, Pak Hariwur. Pak Hariwur, Matur nuwun. matur nuwun. Sampun syukuran nanggap wayang. Sampun syukuran nanggap wayang. Pak Purnomo Hadi. Pak Purnomo Hadi. Jenengan kapan ngono? Jenengan kapan? Biyen wis nate ditimbali ning rumah sakit kaya ngono kaya. Wis nembango, yo sing putrane dhisik, yo genduk Umi dhisik. Ayo. Cakepane monggo, syukur yen aja turu sore kaki. Ya, Ya Nduk, Om. Aja turu sore kaki. Dewa nganglang jagat Gantos Bu Kesi. Nyangking bekor gancanane Umi. isine donga tetulak sandang kelawan pangan. Bu Kesi. yaiku bagian nipun wong melek
Hop. Niki bareng, penake bareng. Oh iya. Kan hawane panas niki sumuk banget penontonnya do kipet-kipet ya ampun, sakne banget. Nggih Ade pancen bareng ya. ya. Siap. Nggih pancen ora udan iki efeke ya kudu sumuk kaya ngene. Sumuk tegese panas, panas tegese semangat, semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancuk gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Ji Ro Lu. Wong melek sabarna rima Tembang menika ugi kula aturaken dumateng seluruh jajaran kepala dinas, ugi keluarga besar SH Terate, mboten katalumpen seluruh perguruan pencak silat yang ada di Kabupaten Madiun. Oh iya, monggo mawar kuning saking Demung, mumpung sing Demung dereng sari. Wah ya. Ya Mas. kasih matur sembah nuwun. Wah iya, Yo, ngajak Tuti, Uun, Bukesi ben nyindene karo dulurku wedok. Yo.
Ya ampun iki nyepelek ning. Badhe nyangoni to, Mbak? Kukur-kukur aku Wah. watel. Lakang aku. Bar tak kapal anak barang malah nyermuh. Sak bolong barang ya nekat. Lah iya kok nekat yo. Nggih. Pangkur ya ta. Bu Kesi, pangkur Bu. Engko tak abani Bu meneng. Sing iso keket uun nek ngampe gak sinaune Kang Bejo teng-teng. Titenono. Tenono tenan. Tak mone Pak Prapto. Yo. Oh, paling ora hadiahe HP. Wis. Yo, pangkur, Kang Pangkur Mas ya.